Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in ala umuri din. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin hadratan wa rahmatan wal nur wa ra'ani wa ulama wa rabbil kita panjenengan kasih diberi kenikmatan iman, Islam, kesehatan, masyarakat, keluarga, keluarga, Islam, juga masuk dalam hidup, pokok ini. Alhamdulillah, orang berdoa apa yang mengasih keberkahan dengan salah satu salawat dan salam kita salam berkatu kepada junjungan kita kajian Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan segala sesuatu dalam diri dalam hubungan kita sebenarnya bahwa sebenarnya lama dalam pengawasan alhamdulillah. Wajibnya adalah bisa menjadi bicara Allah. Wajibnya bicara lawan dengan doa. Sarangi langsung berdoa Allah pengawasan hingga sarangi berhubung masih dalam hukum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'alumina kitabul mawangizi fil ahadisil qudsiyah. Ya Allah, waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walaha lan iku kedue donya muni Mas yajmangu cek ana apa? Lah nganggo ning ratekan. Oh, nggih, pun. Pun sementara nggih sik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaha lan iku kedue donya yajmangu ngumpulake sapa man wong langakla kang ora ana akal iku maujud lahu kedue donya. Allah lho niki sing ngendika babakan donya, wong donya niku rak ming panggonan sing kira-kira mengke marai ra duwe panggonan ning akhirat kana. Donya niku mula ning donya niki wong sing ra duweni akal lah sing senengane ngumpul-ngumpulake donya. Allah sing ngendika. Dadi wong sing ra duweni akal sing kemendel ngumpul-ngumpulke kadonyan. Kok ra duweni akal? Wong cetha wis diomongi secara harfiah, secara huruf, secara lafat ning Quran iki wis diomongi. Kok ya ora ngrungokke? Iki nek ra wong rada weng rak ya ora to? Wis diomongi ora ngrungokke nek ra weng ora kok ya. Artine langak ora duwe akal.
Dadi wong sing ra duweni akal niku nek domongi wis ora mlebu ra gatekke. Kanjeng Nabi wis andar-andar inna dunya darul bala, sak temene donya iki panggonan ujian. Hadis liya adunya darul ngamal. Donya iki panggonan nggo ngamal, nggo nandur, nggo temandang. Lah kok malah nggo ngumpul-ngumpulke karo nggo numpuk-numpuk donya. Kupinge iki ra ngrungokke apa piye? Iki upamane Kanjeng Nabi gesang ngono kuwi lho. Wis diomongi kok ora gatekke. Ngayal. Biasane sing ra gatekke iki ya ming sing ra akal kuwi mingan. Mula ten mriki la ngakla lahu wong sing ra duweni akal. Terus kenyataan sakniki niku rak wau lafate, pepeling lafat ngono kuwi. Pepeling sing secara alamiah, secara khaliah. Pepeling sing tingkahe nyata. Akeh wong sing nglumpuk-nglumpukke donya ketemune ming terus ditinggal mati, rak ya akeh to. Lah gene ya weruh. Ketoke menyang layat to jenengan. Ora dong. Iya akhire piye wis? Rak ya malah ming tuna tok to. Menyang layat, wonge sugih banget, bondo sing dikumpulke, sing ditumpuk-tumpuk ra gegawa. Gek kamangka statuse bondo niku ndeke atas namane miliknya. Lah sesuk hisabe sing tanggung jawab dheke wong miliknya. Nalika ditakoni otomatis ya ning yaumul hisab dina hisab kono mesti kowe le golek piye terus tok nggo apa? Tok nggo apa? Kamangka mur diklumpuk-klumpukke. Ki nek daerah iki niki akeh sing guyang-guyu. Diterangke ngene iki guyang-guyu. Ah wong do kere-kere. Kadang lho. Sing ditinggali mah mati sik. Sarep piye nek ngeten niku rak ya minggu rebutan to. Kadang ninggali anak, jebul anake karo Allah ditakdirke ora manggon nang kene. Nyambut gawe dilalae nang nggon kejaksaan apa nang nggon bea cukai kono. Ning tubuase ora ning kene, kadang ning Kalimantan, kadang ning Sumatera, kadang ning Sulawesi. Akhire mbut gawe ning kono dina rong dina, sasi rong sasi, setahun rong tahun adaptasi dadi nyaman ning kono. Asik ning kono. Akhirnya 4 tahun munggah oleh bojo kono. Selembut gawe neng kono oleh bojo kono. Arep pindah angel akhire gawe omah neng kono netep neng kono. Lah jenengan le gawe neng kene rak ya ming gegawean tok. Angger bengi kae kamangka omahe tingkat. Wis anake ming sitok kuwi ya ning Kalimantan kuwi. Jenengan wong loro karo garwane jenengan angger bengi kelop-kelop kae. Kayak omah gedene semene sing digaweke malah manggon ning kono ki piye to mbokne. Sing wedok ya le jawab, "Ayo kowe kuwi sing kurang gawean." Wong nek karo gawake dhewe wong loro iki cilik gek le ngresiki gampang, nek ngene iki aku wegah. Kon munggah neng lantai loro ya wegah, dengkulku jeglak-jeglik. Akhirnya dhuwur ra dinggoni demit. Ha wis wong jenengan ya kurang gawean kok. Saiki iki nek jenengan paham Kanjeng Nabi andar-andar donya panggonan ngamal, iki nggo ngamal. Wis pokoke nggo ngamal.
Rasah numpuk-numpuk ya jamak lumrah lah Bu, nek ibu-ibu rada seneng karo gelang kalung ya duwe ya tuku ning aja ditumpuk-tumpuk. Nek wong wedok rak ngono kuwi seneng biasane sok-sok nyelengi titik rong titik lemuni ndengen arep tuku kalung, arep tuku gelang monggo ning sak madya. Wong-wong wedok ki ora iso dipungkiri karo kok ngono kuwi senenge pol. Ambok tuwik we ya Saba Semar Nusantara je tuwik we. Ayo adol iki ya, Pak. Ketok adol. Monggo sak madya ayo gelange engko gampangane loro ngantek tekan 4 gram. Wis ora usah mewah-mewah. Ali-aline ngono ya cukup loro wae. Driji tengah karo driji penuding kuwi ora kok 5 dinggoni kabeh. Kaya tesi. Monggo sak madya. Men senenge le dadi wong wedok keturutan ning ora numpuk-numpuk karo ora kumalungkung. Sing wajar wae sing penting mikirke akhirate. Ora cetil ngono lho maksude mikirke akhirate, bondo ki ora ditumpuk-tumpuk tapi ora cetil dienggo mbangun akhirat kono. Ngaji ngeten iki ya arep wis dong nek engko ki karo panitia dikai pacitan ki ya nggawa. Nggawa terus engko kiwa tengene tawani ora kok mangan dhewe le njikuk ning tas we alon-alon. Ngono kok ya kolu. Basan karo sandinge dilirik, alah gene ya ming manggleng. Ora mewah ngono lho. Gendar. Lah wong tas kok ngelengu. Wa bihalan kelawan dunya yafrahu bunga sapa man wong la fahma kang ora ana kefahaman iku maujud lahu keduwe man. Kanthi duwe donya kanthi numpuk-numpuk donya tapi lali akhirate iki biasane wong sing ra paham seneng. Ngono kuwi merasa sukses, ngono kuwi merasa sugih, merasa berhasil karena merasa dunyane akeh apa-apa duwe. Ning ora paham nek Israel ki ngincang-nginceng. Sengko sak wayah-wayah jenggunuk dadak. Kamangka dunyane niku ra iso neteki, ra iso nglindungi, ra iso nulungi. Mula wong sing ra paham bunga di dunya akeh ning ora ndek sangu akhirat ki bunga nek wong sing ra paham. Ning nek wong sing paham selalu mikirke tekane Israel, mula ra iso awan sore bengi selalu memprogram ngamal nggo ngadepi niku biasane. Wah ya aku kudu ngene tak nggo ngadepi Israel. Engko nek ngantek teko aja ngantek kono sing getak, nek iso aku sing getak. Aja ngantek Israel sing getak. Tampilane aja ngantek medeni, tapi nalika teko ki tampilane nyenengke. Niku ming diterangke ning Tambihul Ghafilin, nekani wong sing mukmin niku Israel nggawa tampilan sing lembah manah nyenengke. Nalika arep njabut nyawane wong mukmin niku. Mula jenengan mikire ning nggon kok ngono kuwi, senenge iki nek iso ngamal, ora usah dadak kudu donyane akeh lali akhirat. Esok mesake golek donya mempeng
ngantek direwangi salat wae ora. Apa meneh ngaji ngene iki ra kenal. Wis ora kenal ngaji, salat ya ora. Oleh golek donya mempeng kecekele ming titik. Wong ya ming buruh dilale kecekele ming titik. Sesasi niku ming kecekel 2.200.000, 2.300.000. Ha kuwi sedina ora ana 100. Nek 2.300.000 dibagi 30, kuwi iki sedina paling pol ming 70-an. Kurang luwih ming 70.000. Ngono wae seneng direwangi ra salat, direwangi ra ngaji. Iki rak ya mingkur kepau to iki. Ha ming song ming tuna iki kok ya nggo nuruti ya kurang, ning ra ndek persiapan ngamal akhirat. Rugi lah nek kaya Luhut ngono ae. Ora mikirke akhirat ngono ya wong cetha petene sak nggon-nggon isih ngembangke buka meneh nang kono, isih ngrebut ndake rakyat. Wah iki kok nang kene nggone prospek dienggo usaha, rakyat ditundung minggat. Misalkan iki wis rakyat kon alian dijoli kene ngene karena dite triliunan. Lah nek sing kaya kita-kita niku malah mbut gawe buruh sesasi 2.300.000 ora tahu salat, ora tahu ngaji, ora kenal program ngibadah, ora tahu mikirke ngamal saleh. Iki tuna donya, tuna akhirat. Karena dunyane mbok doyako ngantek kaya ngapa ngono ketoke ya ora iso keturutan kok ya. Jenengan iso apa ngecake sedina 70? Sedina 70 gek anake loro wis asah akeh-akeh. Dina 70 anak loro. Wah, ketoke iki engko pacitan esuk swara. Mangan sore swara. Wajib wis ora awan ra sore gemromang wae. Mesake jeng kula lagi leh mumbut gawe mingko ngono direwangi ora kenal Allah. Kuwi ming sing paling pokok salat ro ngaji lho. Burung tak terangke sedekah, nek sedekah ora usah diterangke sak yuta anu 2.300.000 sok mikir sedekah. Wis genah ra cucul kok ya. Wong dikai program kumpulan RT. Ya ana kumpulan RT. Kebijakan RT disepakati liyane iki setiap kumpulan karo ngumpulke dana sosial per A 5.000. Iki mangap-mangap kok. Kokean kok ya nek 5.000 iki. Paling ora ya 2.000. Dana sosial. Engko nggo mbantu warga sak RT kono sing do lara-lara nggo tilik. Tutuk 5.000 le kumpulan sesasi pisan we mangap-mangap. Ngibadah sing bangsa bondo abote pol. Wong sing pokok, sing dadi akar, sing dadi dasar salat ro ngaji ora tahu kok apa meneh ibadah sempalan liya-liyane. Cara diwujudke ngono wis ora bakal kasil. Lho mesake sing model ngene iki mesake. Bungah ning kepau iki kok ngono kuwi. Karena sing nggo bungah wae ra ana. Ha kok bungah. Wa ngalaiha lan iku tetep ing atase donya yakhrisu kepingin banget utawa lobo sapa man wong la tawakula kang ora tawakal utawa kang ora ana tawakal iku maujud lahu keduwe dheweke wong kadunyan
wong sing ora iso semende, wong sing ora iso sumarah ning ngarsane Allah Ta'ala niku biasane pengen banget. Mula terus rasa uripe niku menggrangsang karo ngongso. Karena kepingin banget karo dunia niku kepingin banget. Yakhrisu lobo. Lah kok iso kepingin? Karena orang duwe Gusti Allah, artine ora sadar karo ora yakin nek dunya niku karo Allah wis didum, karo Allah wis dijatah. Makane ora tahu tenang, anane ngrangsang ukurane wong liya. Jenengan iso mbayangke dunya kok ukurane wong liya. Gek wong liya wis sak dhuwure. Wah, mbok ngantekke sesuk nek tentrem. Lah sing doyak kaya kae ora iso jatahe beda-beda kok. Ah mbok ngantek jambul wanen. Jambul wanen iki apa to? Nek uwan cetha putih. Nek nganggo jambul. Jambule wanen ngono kok ya. Oh yaen ngantek kaya ora ana mandeke wong ukurane wong kok. Ora ana tawakal, ora ana keimanan. Beda nek wong sing mikire akhirat, donya iki mung karo Allah kon dadekke sarana ibadah, sithik sedengan akeh nek le ngecake iso tetep iso. Ping pindhone donya iki karo Allah wis didum, antara siji karo sijine digawe beda. Gandeng beda rasa ndelok wong liya wong beda kok. Engko ndak malah ngongso ngentekke tenaga karo ngeceh-ceh pikir. Adu rasa ndelok sing kono wah kae angger ngaji kepenak nggo mobil. Lah kok ndeloke ngono. Regane ngaji ki ora le menyang nggo mobil. Regane ngaji ki le menyang le tenguk karo le mulih. Nggo pit, nggo montor, nggo mobil iki wis ora patek digatekke kok ya. Ha kok dadak meri kae nggo mobil, nek udan ra kudanan. Lah wong angger esuk ra udan kok bingung. Karo meneh wong nek esuk ora mesti udan kowe kok le udan karo le ora ki ra ya akeh le ora to. Kok mikirke barang sing ra mesti. Utawa ya nek pengen nganggo mobil nge-Grab. Malah kok bos lho ana sopire kok. Mah wangun kae jenengan. Terus engko Grab-e kok nyerake nggone le do tenguk-tenguk kuwi. Men ketok. Engko terus medun, jenengan medun ning jero mobil disetel. Sopire engko kon melu medun terus nek arep mangkat kon salaman nyucup. Ben ketok le serem kae. Saiki dirasake upamane ngono kuwi iki dipraktekke tenan, nyandiwara drama, oleh apa jajal? Rumangsane kiwa tengen sing wis do mangkat, sing wis do tenguk weruh jenengan medun saka mobil iki ngalem ngono apa piye? Apa meneh tanggane iki weruh banget nek jenengan iki utange akeh. Waduh. Nang tanggane ngerti kok dadak nyandiwara, dadak drama iki ngopo? Makane sing jenenge wong sing ora iso tawakal, wong sing ora iso sumarah ning gone Allah, iki engko mesti yakhrisu, ngongso. Karo dunya iki ngongso. Bededengan. Adine sugih, dheke ra tek sugih, akhirnya ngoyak ben aku iso ngimbangi adikku. Arep adi kae rezekine beda kok. Arep adi kuwi. Sak bapak sak mbok deloken rak rezekine beda. Apa meneh wong liya. Ayo kaya model kambil kae wis sak janjang kuwi ora padha kok. Gedhe cilike kae ya ora padha lho kae gedhe cilike.
Sak janjang kuwi gedhe cilike ora padha. Engko keputusane ya ora padha. Ana sing ngantek guaring isih cementel. Ana to niku sing ngantek guaring isih cementel. Ana sing lagi tekan punjul bluluk meh cengkir tiba. Nggih. Ana sing agidegan malah dupek wong. Didol. Malah larang. Ning yo nek Pak Madun ra larang lah mingkekke aku. Aku nek kon bayar ya wegah kok. Karo Pak Madun mingkekke aku. Wono sing normal. Dadi kambil, gak ya kambile kandel, dopek, digunakake rak ya ngono to. Makane wong ki ya ngono kuwi rasah ngukur wong liya. Urip niku cuek, urip niku sumarah, urip niku iman, kabeh ditakdirke Allah, terus le nyandekke le tawakal, takdire saka Allah nggo aku iki ora kaya kae, ora kaya kae. Wis iki wae tak konsepe iki wae tak rekane supaya iso dadi sarana ibadah. Penak mula rasa nganggo bahasa wah ra penak aku wahisin aku rasa ngono kuwi. Arep ngaji ngono weruh kancane do nggo pecis, njenengan jane pengen banget ngaji ning ra ndek pecis ndadak omong aku iki jane pengen ngaji ning ra ndek pecis je. Isin aku ngono kuwi marahi ra sida. Lah kok dadak isin ngopo? Lah liyane do nggo pecis, aja ndelok liyane. Liyane iki ditakdirke nganggo pecis, kowe iki ditakdirke ora. Dadi men kono nggo pecis ngaji, kowe ora nggo pecis ngaji, menyango, engko hasile padha dengan rezeki beda, rezeki pecisan karo ora pecisan. Ning padha, lah ya le mikir anu ra ombok. Sing wedok ya ngono, aku ki nek weruh do mangkat kae gamise api-api. Ya aku ki yo pengen mangkat ning kok ra ndek gamis. Tenguk mburi awor sing tuwek-tuwek kae. Sing ora gamise ora tek apik. Gek tuwa-tuwa ki ora tau mikir sandangan, angger ketutup ngaurate mbuh resik, mbuh reget, mbuh apik, mbuh ora waton mangkat. Dadi jenengan ki arep ora ndek gamis apik, nek awor wong tuwek-tuwek iki ketok apik dhewe. Nom dhewe, apik dhewe. Engko karo sing tuwa dilus-lus pundhake. Alah, wis ayu gelem ngaji, padahal teng jemblek asline kuwi. Lah karang war-warane tuwa-tuwa. Urip kok angel banget sok mesake apa-apa kok ukurane ha kae do ngene, kae do ngene aja kae. Tawakal iki aja ngono kuwi. Dengan kahanan beda tapi duwe derajat padha. Iki jenenge wong pinter. Kahanane beda, kono duwe kene ra duwe, kono ana kene ra ana, ning hasile sama karena padha le gelem temandang. Ya Allah sing ngreka ngono kuwi nek jenengan paham, tawakal marang Gusti Allah. Wong sugih nek mangkat ngaji ngene iki iso nyemplungi kotak sing dubengke do sing dubengke mau rada akeh lah aku ki ra cecekel aku ra duwe je. Dadi aku ra nyemplungi ganjarane ya apik kono kok ya. Ganjarane lemune apik kono. Jebul kono ki nalika rampung langsung mulih sing sugih kuwi mau. Bubar ngaji ngoten niku langsung mulih. Lah jenengan dilane rada keri. Ngewori wong tuwa ngono iki lingak-linguk kekabyak goleki sendal ra ketemu. Akhire jenengan goleke sing sugih mau wis mulih jenengan isih nang kono goleki sendale wong tuwa. Digoleki niki Dede. Udu je, ketoke sandalku mau kuwi biru je. Biru kok ijo? Ijo apa ya? Wah. Angel. Setes jenengan.
Biru apa ijo, Mbak? Waduh, lali aku. Iki sing jelas anane ming loro iki, sing ndi Milya. Ana keren sing iki karo sing iki ndak aku. Terus iki sing keren sampean Milya. Ketok iki wis dienggo padahal iki ndek jenengan. Wis dienggo. Engko gek tak terke jenengan nganggo sing keren kuwi mau. Kono nyemplungi kotak akeh, ganjarane le nyemplungi ning ora nulungi wong tuwa, jenengan sing ra nyemplungi duwe ganjaran nulungi wong tuwa niku padha akhire. Dadi aja kok terus ngukure paham jenengan ngukure le ndelok jenengan kae wong sugih iso nyemplungi. Allah iki engko nuntun jenengan dikai lahan ibadah beda sing ra perlu cucul bondo. Sebabnya Allah ngerti nek jenengan randi bondo. Kowe nak bang lho nek dipaham ngaten iki wong ya mesti tak delok-delok kae ra iso ngene ning iso ngene, sing aku ra iso kaya kae ning aku iso ngene ngono dadi beda-beda tingkah ngamale ning insyaallah padha ganjarane ngono kae lho. Dadi ora usah piye-piye. Wayat lubu lan padha golek syahwataha utawa syahwatiha ing kepinginane donya sapa man wong la makrifata kang ora ana makrifat iku maujud lahu keduwe wong sing ra paham wong sing ra makrifat iki engko uripe mung golek kesenengan donya. Iki wong sing ra memahami karo ra ngerteni tentang dunya. Mula ra kenal ngibadah, aja nek kok ngonsep urip nggo ngibadah, program urip nggo ngibadah. Wah, sama sekali tidak. Ning kur nggo ngoyak kesenengane dunya. Kuwi wong sing ra makrifat, wong sing ra paham karo dunya. Mula dunya iki kur nggo nuruti hawa, jan kur nggo nuruti hawa. Hawa dunya. Ana kanca kae, kanca ningen. Iki nggo nuruti hawa dunya, senengane nyanyi. Kanca niku senengane nyanyi. Gek kamangka pisan pindho nyanyi pengen duet didueti karo LC. Sakhire didueti karo LC saya mongkok, saya gembelo, saya bangga. Akhire luweh kaya mendem meneh sesuk liya dina golek duit nggo nyanyi meneh. Nyanyi jen sepi ngundang LC kon ngancani. LC-ne ya rada jual mahal, ane ya ora ngundang tok ya kudu nyangoni ora masalah. Wae gleleng nek iki waktu niku kon ngancani LC mulih nalikana sawer sangoni. LC-ne ya rada seneng wong angger cerak kuwi mesti oleh duit rada akeh to. Terus pesen LC-ne. Nek rene WA engko tak kancani. Akhire angger ndedit rono meneh. WA LC-ne teko meneh. Saya demen karo LC-ne diploroti. Wong ngantek sak kathok-kathoke mlorot kok. Parah. Wah iki parah, akhirnya ya sapa-apa entek. Wingi nggo Vario didol. Tek montore. Sawah dul desa lemune alasane ming nek panen ya ora sepira wae kok. Tak buruhke ya aku ra patek sok dikeki tak dol sisan. Alasane ngono kuwi. Padahal ming arep dienggo nuruti sahwating donya, nuruti kesenenge donya.
sawahe diduwol wis. Angger ngono ki LC yo nemplek. Yo nemplek. Nek kon ngancani nyanyi kae yo karo ngrangkul-ngrangkul kae LC-ne. Omonge wonge lho. Wae lah yo. Wong aku ya mung diceritani nalika wis kere kuwi kok. Nalika wis kere. Omong. Aku kulak tak terangke nang kene. Jenengan malah nuduh. Kayak wangun kae sing dedet iki saya demen wis lepas kontrol sak uni-unine alse kei turuti tukoke. Mbah Santek nang omah kelop-kelop. Akhirnya tengak-tenguk nyemrimi kae aduse memeng. Lah kok adus jungkatan wae ra tau. Wah, wis jewowok wagu kae. Saya kangen meneh nyanyi ning ora dedet. Lingak-lingu arek adol apa. Akhirnya apa-apa didol nggo nuruti kaya ngene entek-entekan. Engko nek wis entek tendang karo LC-ne. Di WA ora bakal nyambung, ora bakal bales apa meneh kok teko, ora bakal kok ya. Lah wis ra duwe kok. Sawah, kebonan, omah, montor, bondo entek-entekan. Akhire ra ndek apa-apa wis saiki sobo kandang kelompok. Padahal ra ndek sapi, ra ndek wedhus lah ya piye meneh sing kena didolani ming kono kuwi kok ya. Kampok ora kowe rak ya abot to. Nuruti sahwating donya iki ming nggo wong sing ra ngerti tentang donya. Nek wong sing ngerti ora ngono kuwi. Wong sing ngerti iki donya tetep didadekke lahan karo sarana nggo golek kamulyan kubur lan akhirate. Ya kudu mikirke kono nek kaya awake dhewe niku ngrasake awak wae wis. Mang ngrasake awak wong nyatane ya tenguk wis saiki gampang keju. Tenguk ki ya gampang pegel. Mangkat ngaji we ning kene ya ngunyer-ngunyer pilingan. Ya mangkat ngaji ning pilingane karo dunyer-unyer. Nek arep ditempleki kaya isin wong awor wong akeh. Walah donya kok ngene iki awakku kok saiki wis mulai gampang sayah, gampang lara, gampang pegel, gampang kemeng. Kancane omong mbok diceke, cek darah. Ya dari mulai kolesterol, asam urat, karo gula darah, engko tambah tensi. Nek tensi wae ngecek gampang. Nek sing telu ki rak dicek darah, engko men iso ngontrol urip karo iso ngontrol mangan. Embasan dicek suntik kene iki metu gedhe kae diceke. Wah, iki kolesterole 210. Gedhuwuren. Kolesterol kok 210 iki gedhuwuren. Wah, iki asam urate jebul ya dhuwur. Ditensi alhamdulillah iki nek tensine jenengan normal 130. Mula sing marai kemeng-kemeng gampang saya nek omonge dokter niku jenengan kolesterol karo asam urat gedhuwuren. Wah lah terus piye niki? Hayo le mangan diatur, niki ra oleh, niki ra oleh, niki ra oleh.
Wah nek ngono mbok mang pateni kowe lho. Lah apa-apa ora oleh. Njak tuwa iki ora kok masalah iki ra oleh. Tapi nek cara barang organ tubuh jenengan ki wis do aus. Wis do aus, ana sebagian baut sing dol. Ana sebagian gaut awak sing wis le fungsi lemah ngono kae kok ya. Mbok piyek-piyekno arep ora oleh terus le mangan ngati-ati kae tetep. Karena awake sing wis mulai ketuan. Ya montor kae nek tuwa kae ra ya digawe sangal banget to kae. Sakniki Astrea 800 kae sing taun 83 85 kae. Kae iki digawe banter ya ora iso, digawe suarane mesin halus ya ora iso, bodine digawe ora teng glodek ora iso. Kae bodine tetep teng glodek mbok kenceng ngono kae ora iso kok ya. Wong kancing jero ana sing wis sempal. Wah, akhire dikencang nganggo kencangan kae. Ya tetep ra rapet. Anu tak reko ngene tetep ra iso piye ya. Iki masalahe ketuan. Dadi ketuan iki direka piye-piye ora iso. Mula tuwa-tuwa ngene iki ya sangel direka piye-piye angel. Ha saiki nek ra ngandel slonjoro engko rak terus ledela keju. Slonjor. Engko ledela keju tekuk meneh, tekuk. Engko ditekuk keju meneh. Sarep piye kowe saiki? Beda karo sing enom iki sira mbok berjam-jam santai banget kae. Karang organe isih wewek karo isih kedut kok ya. Sing tua-tua ya ketake slonjor dila jedeh. Santai penuk kae. Engko ledela keju tekuk meneh. Tekuk ledela keju lingak-linguk golek lendetan. Ora enek. Lah nek wong sing paham ngono kuwi wis donya iki ternyata ya ming kaya ngene iki. Saiki cancut tali wanda golek sangu nggo menyang kamulyan burine donya. Undangan ngaji menyang iki sangu donya netepi kewajiban. Wis ngeten niku ben Allah melasi. Krungu adzan salat. Ben Gusti Allah melasi. Dawi sing lanang tandang ora usah dadak nganggo ukuran rasa kamanungsan. Pokoke dawi tandang. Sambelno bawang mbokne siap. Ora usah kokean alasan. Wae siap. Lomboke 18. Biyen. Lomboke 18. Bawange 4 siung. Karo motone sak uyuk. Kae jelantah nggo goreng gereh kae enak banget iki. Wah sing lanang mangan mangap-mangap. Iya nek niate golek akhirat pokoke siap arep cara keuntungan donya ora oleh keuntungan ning gawe seneng. Le didhawuhi siap ki wis dadi ngibadah kon nyambelke kok digawe sambel sing enak sing lanang lega seneng kuwi saya dadi swarga. Sambel bawang ki ya lomboke 4 wae. Ora kok terus 16 18 ya ora. Yes, 4 terus tambahi bawang, 2 siung sing cilik-cilik. Kae moto sak pyur sithik kae karo uyai aja ngantek lali goleke jelantah sing ireng-ireng kae. Ya Pak, gilo wis tak sambelke. Es poin celengan ngamal ora usah kokean ngomong, ora usah kokean swara, pokoke iya. Nih. Posang iki ming arep nggo mangan anu kok nggih. Mula ming bawang.
Di nggo anu ngoret gendar. Kowe nak nyuwil gendar koretke nggo bawang. Wuh. Sing lanang le mangan karo merem-merem kae. Sing wedok nyawangi guyu-guyu. Sing wedok nyawangi guyu-guyu karo atine nyukurke. Ben. Wes arep wani akon meneh nek muni. Makane nek jenengan paham tenan Allah wis kesenengan dunya niku sak mlakune wis seneng. Rasa perlu diburu, rasa perlu digoleki, sak mlakune wis seneng nek donya iki wis. Muni seneng ya rekoso. Muni seneng ya rekoso, ibu-ibu iki dolan nang mall seneng ning nyatane ya engko rekoso dobel. Rekoso entek-entekan duwite karo rekoso sayah awake. Akhire mulih ya ming tongo-tongo. Lah ngopo je entek akeh gek sayah. Lah iya kok ya. Lah sapa kono iki ya ming entek akeh tur sayah. Donya ya ngono kuwi. Bapak-bapak iki lho muni iki aku esuk iki pengen soto babat. Wah goleke soto babat, nang kono isih tambah iso babat sepiring. Dadi wong ana tambahan iso babat piring cilik cawan kae. Oleh mangan tonjo banget. Akhirnya mulih tekan ngomah kok mulai saka dengkul medun teng kelenyer. Akhirnya asam urate munggah lempoh. Wah aku jan ra kontrol iki mau le mangan. Lah ini ya enak banget lho, saka enak donya iki anane ming terus rekoso kangelan. Ora ana penake, yakin donya niku ora ana penake. Makane sisan le ra penak nggo nyelengi ngamal saleh. Wis rasa wegah umuran-umuran kaya kita niku kudu paham. Nek kesenengan donya niku doyako ngantek kaya ngapa ora ana pole utawa ora ana puase ana. Selingan saja seneng donya iki ming selingan. Selingan karo ngadepi kahanan ngeten iki. Dadi kepenak nek nggo selingan ora begitu dadi tujuan utama, tapi iki mingkur nyandung nyampare ya kadang kala. Jenengan nekani undangan manten wajib ngibadah iki ngibadah wong wajib nekani undangan manten. Kok ning kono ana elektron jenengan iso nyanyi, diselingi nyanyi dadi ketemune seneng nyanyi ming selingan. Ora ngantek cerak roelsi. Iya ya ngono kuwi kok ya iki ming selingan. Kepenak ta nek ngeten niku wis nekani wajib sethithik oleh nuruti seneng. Yo hiburan gilok-gilok sak ngono kuwi. Ora apa-apa lah, tuwek-tuwek iki ya perlu butuh hiburan, ndak saya tuwek. Nek dihibur seneng rak kaya-kaya ngerem tuweke. Mula ya sok seneng mesake kok ya wong tuwek-tuwek kuwi mesake. Direm ya nek seneng nyanyi-nyanyi nang kono ya joget-joget sak isone. Sing penting seneng ngono wae. Kula wau dalu ngaji ning Mutian Piyungan arah Mloko ning terus ngalor iki nika. Acarane ming syukuran nggone wong sugih. Sambutane Mbah Lurah. Mbah Lurah Sri Martani Mbah Mulyana kae. Nalika sambutan ya ndadak diselingi. Pokoke karo wong tuwa iki bekti, le nyelingi ya ngeten niku wajib. Wong ya rada iso ngaji Mbah Mulyana niku. Kula iki krasa banget kelangan bapak niku. Wah. Mula sakniki iki kula kerep nyanyi nang bale iki. Ayah, muni ngono kuwi. Kono. Wah. Aku ya batin Mbah Lurah nyanyi barangan. Betapa kau rindukan ini. Kula angger kalingan ngaten niku nang bale we nyanyi sok mrebes mili kalingan ayah. Kula iso dadi lurah ya dukungane ayah. Istilahnya donga pengestune wong tuwa ngono kuwi le nerangke. Terus Mbah Lurah medun jejer kula, suarane apik Mbah Lurah.
nggo selingan men rasa paneng. Kula nek nang Bali ya sok nyanyi, mbok telepon kula tak kancani aku ya ngono. Kayak jenengan nyanyi ayah jenengan. Yes, kula tak nyanyi kalung emas. Tukoke kalung pirang-pirang terus kula diguang je Mbah Lurah aku ya. Wong nggo gayeng-gayeng nek omong ngono. Iki kok nggo gayeng-gayeng sumpah. Kurang nyerawungi Mbah Lurah kuwi lho maksude iki. Nek kula ya ora nukokke kalung kaya wong dedet. Duit ora duwe reka-reka. Wis jam entek. Wis jam entek kok. Ayo wis tuwa-tuwa kita program ngibadah, program golek sangu, program golek kamulyan kubur tekan akhirate. Wujude ngibadah kanthi ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata fid dunya wal akhirah. Sabbitna bil imani wal islam. Sabbitna bi salamah wa sa'ada fid dunya wal akhirah. Wangsurna istiqomatan li talabil ilmi nafi'ah wangsurna istiqomatan li ibadatika bi ikhlasiniyah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, paringono kita sedaya ya Allah kanugrahan sehat waras lahir batin, tebih saking penyakit ingkang angel tambanipun. Paringono nugraha saya jembar gangsar kathah barokah rezekinipun. Paringono nugraha ayem tentrem gesang lan keluarganipun, saleh salihah anak-anak lan putu-putunipun. Ya Allah, mugi panjenengan tansah nyekapi hajat-hajat kita. Ya Allah, mugi panjenengan tansah gampilaken sedaya urusan lan perkawis kita. Ya Allah, mugi panjenengan tansah nyelametaken kita saking fitnah dunya fitnah akhirat. Balak dunya balak akhirat. Musibah dunya musibah akhirat. Paringono kita ya Allah derajat pungkasan husnul khotimah, pikantuk ridho saha pikantuk kawilujengan saking panjenengan ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Purwa ngantos susana mugi dadi celengan ngamal soleh kita. Lepatipun paringi pangapunten. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.